gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa bah aja anu Kang sone po enak ya to ndak pati mengomuni hamung hati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke tan kena tinumbas harta iki menglarase anyar ya ta heeh rada mleto-mleto ora apa-apa ya Bas ya iki aku ora dibaturi aku baturana mbak aku ndredeg lek ngadeg dhewe iki kon dhewe aduh ora apal aku monggo Mbak Nanda milih sing rada dhuwur Kang gitu lagune apa Mas? Wilujeng dalu Mas. Nggih Mbak Yunanda nggih. Alhamdulillah. Langsung bacutke napa? Heeh, langsung dadi ati iki anu Mbak. Pripun? Donga kanggo kedua Temanten. mempelai ya Nggih. kedua mempelai to muga ya timang dadi ati Dadi ya. ati. Oke ya. Gas. Golek ising kaya ngapa amung nyatane dadi terene angger-angger gendro pungkasane malah bangun tresno rupa amung nyatane dadi petaline mung jamak yen wong urip coba lan godhone gedhe supratene ora nganti dadak dadi gawe
biasa aku. Lah napa? Cedeki wong ayu kaya ngene ae. Ya ngerti wong ayu. Heeh, iku tak foto lagi sanggung mulih. Tinggi apa? Heh, Fotone nggih apa? pajangan. Heeh, nggih laporan bojone. Heeh. Ya. Monggo. Rino wengi dadi-ati wong prasaja luhur bebudine bersama Sabur Sari. Apa Mas? MMP. Oke. malah balik tresno tutup bondo tuturupa among atine kati petaline anggar tambakan ndak wis ya. Rina wengi dadi-ati awang prasaja luhur bebudine Terima kasih Mas. Terima kasih Mbak Nanda. Nggih, mboten tanduk malih. Sampun, aku lek ku anu Mas Yon. Lek ku mbayangne ndelok YouTube nang wayang lho. Lah iki kapan iso duet karo sinden ayu-ayu iki ya. Akhirnya ya nang mae Mas Sawi iki mengkelakon ya. Terima kasih banyak. Matur sembah nuwun Mas. Matur nuwun. Tetembangan dadi ati mawi bawa sampun dipun aturaken. Kaporo iso duet kali jenengan. Ning mboten ninggali napa ngoten lho. Mas masa niki mau masa ra ninggali apa? Lah salang lek ngotong-ngotong tas ora ana isine lho. Awake dhewe iki selaku seniman, Seniwati. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jan. Jadi bocah iki ndak cetha ya, asline ndak cetha kayak ngono. Napa Mas? MC-ne lho. Ngapunten, nek niku kula ngapunten. Pokoke lek niku kula ngapunten. Beh. Anu binjing-binjing mawon. Matur nuwun nggih. Niki para Mas Bagas Sagotra kanca. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun. Puji ngestaken beserta keluarga besar. Matur nuwun. Matur nuwun rawuhipun Mas Bagas kanca. Iki dulur dhewe, tangga dhewe.
Matur gunging manuwun rawuhipun. Monggo monggo. Hmm. nggih.